Bapak Agus Nanang sesareng ya Bapak Widiato, Bapak Nining, Bapak Rido, Bapak Iwan, Bapak Budi, keluarga besar almipun saking sadar monggo amonggo. Project masih bersama audio Adam saking Kepito Sumber Probolinggo, masih bersama Mariono. Ibu yang bersama New Arsana Music. Waktu kang diarani besi, Waktu kambiang keli ana ring pinggir, buru ketemu awakku langsung naksir, beli pekan koyo kelangan pikir. kelompok isik Saben dino awas sing bisa turu, isun mikiri ketah sopo sacara dipangan codot, timbang warung aluk-uluku sing pedot. Nae ora baklopo ati iki ora mung kaburika, turun dibareteli yo sing percaya bedan dodo iki. Kaya maju mundur bola. Waktu kangen diarani pasir, waktu kata kalian ane pinggir, buru ketemu awakku langsung naksir, kelibekan koyo kelangan pikir. Ini kelompok arane keluku, disikari diporot dadi pitu, saben dino isun sing bisa turu, demenanan Ngomong ora gawatu. Lho iki wedok kok. Wedok. isun mikiri getah rojo sadoro dipangan codot timbang warung aluk-uluku sing pedot. Ati iki uga raya getah rojo sadoro dibareteli sing percaya bedan dodo iki timbang warung aluk-uluku sing pedot sing percaya bedan dodo iki.
Yang warung alokulu isu pedot. Madul. Batur semanun atas penghormatan konco-konco pejoget penutupan Bapak Agus Pratama dipun carengi Bapak Nining, Bapak Budi, Bapak Didin. Ditambahkan kita ucapkan terima kasih atas yang sudah mensupport di sini. Ada DG Video Shooting saking Kandang Tepus Senduro Lumajang. Terima kasih Adam Audio System saking Gemito Sumber Propoligo. Jadi kita jumpa lagi di esok hari.